nglebokke kotake gedhe lho Yusuf. Kaya kulino. Kae ndak dak dingen nek ketok kae. Ke jenenge dijembeng terus dilebokke bening. Astagfirullah. Oh kuwi maksude benik. Astagfirullah. Lah iya. Maksude benik, Mas. Aku ngertine kuwi lho aku. Kok kulino kaya. Aku urung teko pelajaran kuwi kok. Jeng jeng gleng. Gleng. Lek kula wae kan jembleng. Udun jembeng. Astagfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awakmu seorang akademis, awakmu marah aku jenenge akademis. Lha kok iso mbleset kaya teko kaya ngono. Ora kok. Kalian Mbak Agnes ingkang suwantenipun. Ngopo kuwi? Hah? Ngapa kuwi? Apik ya. Apik banget, Mbak. Kok kaya kademen to. Lah iso ngomong merinding kok ya ngrungokke swantene jenengan ki, Mbak. Merinding ki kaya rodemit. Ora wong ayu iso merinding ki. Heeh. Nek seumpama lagu keroncong ngono ki ya kudu meresapi lagu apa kata-kata di dalam keroncong itu. Oh iya. Ngono. Upamane lagu pop. Lah ya meresapi kata-kata di dalam lagu pop. Ya, lagu rock. Meresapi dalam rock. Dek. Mboten. Kok mboten ta? Oh, kon dalam rock kok kon meresapi. Lagu. Oh, yo ya ora penak dipikir kok ya. Jenengan seneng to tapi seneng to tapi meresapi. Mah, aku yo.
katon tejane. Pisan bae, hemat tenaga. Oh iya. Sake koncone ngono. Enggak. Bacane Agunging panuwun kang tanpa pepindhan ya nduk. Iya, Mak. Heeh. Ngaturake kula nuwun. Ya ana ngarsane para warga ing laladan ya ing kalurahan Triwidadi Pajangan Bantul kene nduk. Iya, Mak. Heeh. Wah, luar biasa tenan. Mengiki keparang awake dhewe gelar kelir gladi wanuh gulang tepang ngono ngarsane para warga ing laladan Triwidadi. Iya. Tan kepungkur awake dhewe sowan ning kono kuwi. Ngendi? Aku lali jenenge ngendi ya? Kono kuwi. Ngendi, Mak? Pundi? Trucuk. Wah, iya. Iya, ning Pedukuhan Trucuk. Heeh, taun wingi kuwi, taun wingi. Arahe nek saka kene kae mrono kae terus nggon dalan Cawang, Cape Turang kae mlebu. Iya. Iya, Mak, ya. Heeh, weh, kepareng bengi iki awake dhewe neng gelar kelir neng kene. Ya. Iki luar biasa, Nduk. Ya, piye? Ngaturke panuwun. Merga awake dhewe wis ping 4 iki leladi Kominfo. Weh, luar biasa. Heeh. Pisan meneh terus gratis tenan wis. Dadi wis ping 5. Iya. Engko sing ping 6 gratis ora usah bayar. Iya. Konsumsi, konsumsi monggo dimanggake. Iya. Mergo kanca-kanca iki wis sok sangu dhewe-dhewe saka omah. Oh iya. Iya, kok diwasmuni ngono bulno ora di sediani konsumsi tenan. Ha ya wis syukur. Iya, Mak. Kanca-kanca ya men dosa dhewe. Iya. Acarane apa, Mak? Bakune dalam rangka ya kuwi pertunjukan rakyat UMKM digital perkuat ekonomi nasional dan IKN. Oh ngono. Heeh. Iki ngiras pantas dalam rangka rangkaian hari ulang tahun kelurahan Triwidadi ingkang kaping 78. Weh.
bakat cek siji karo apa iki? Mbuh. Apa iki lho? Kemerdekaan Indonesia iki rak ping 79. Heeh. Kalurahan Triwidadi kaping 78. Iya, undha-undhi Kakang Adi, Nduk. Oh iya, heeh. Ki ya mengucapkan selamat kepada Kalurahan Triwidadi ingkang sampun mahargya hari ulang tahun hari jadi Triwidadi ingkang kaping 78. Matur sembah nuwun. Ya. Weh, luar biasa wargane kompak. Kompak dasare penjane Pak Lurah Triwidadi kene iki piyai sing luar biasa. Sopo? Penjane Pak Slamet Rianto iki weh, piyai sing bener-bener iso ngayomi. Iya, iso ngrengkuh sanjane para warga ing laladan Triwidadi. Iya. Iya ya Mak ya. Nek cara bahasane Mas Sulis kuwi wewarai neng aku. Iya. Yang gendung, yang gendeng, yang gendeng. Oh ngono. Gendung gitu kese piye? Gendung gitu kese ora ora awel nek kon ngopo wae ora awel. Ya. Tegese nglabuhi itu meraping para warga masyarakat. Ya. Nek gendeng, gendeng ki masyarakat mbutuhke apa panjenengane Pak Lurah ki tansah nyembadani. Ya. Masyarakat Pak gaweke dalan. Oke, diaspal. Ya. Kae butuh WC umum misalnya. Iya. Gaweke wis pokoke luar biasa tenan. Iya. Nek gendeng, gendeng ki iso ngeyupi sangjaning para warga masyarakat. Iya. Uga menciptakan lapangan pekerjaan. Lho iki UMKM iki, Nduk. Wah. Ki yo kelebu saka penjane Pak Slamet Rianto. Wih, luar biasa. Heeh, mula ya muga-muga tansah ajeg diparingi sehat, bakas waras. Amin. Nggone ngemong sanjane para warga masyarakat oning Triwidadi. Iya, Mak. Heeh. Wis pirang periode? Lambuh. Iya. Pung ping pinten periode, Pak? 3. Wah, luar biasa tenan ditresnani karo warga masyarakat. Tepuk tangan kagem Pak Slamet Rianto. Iya. Pak Lurah kaya san pancen ya luar biasa tenan. Iya, Mak. Heeh. Ki ngaturke panuwun. Heeh. Ana ngersane penjaripun ingkang tansah kula aosi penjaripun Bapak Dr. Haji Sukamta ingkang minangka anggota DPR RI Dapil Daerah Istimewa Yogyakarta. Weh, luar biasa. Iya. Aku wis ping papat iki pinanggih kalan panjenengane Pak Dr. Haji Sukamta iki weh, pancen piyai sing budaya. Iya. Lah karang asli piyai Nuswa Jawa to, Mak. Heeh, mula mau yo ngendikake to, Pak Lurah bareng yo ngendika. Iya. Generasi-generasi Z zaman saiki. Iya. Sing winastan Gen Z apa kuwi? Ki wis meh ilang karo jawane. Oh, ngono. Wis meh lali. Iya. Kudune kebijakan Menteri Pendidikan lho iki. Iya. Neng sekolahan kuwi setiap daerah diwajibkan menggunakan bahasa daerah masing-masing. Oh, ngono. Heeh. Dadi awake dhewe sing minangka warga ning tanah Jawa iki ya nggunake basa Jawa. Oh ngono. Heeh. Ora nggunake basa nasional. Ya pancen bener basa nasional iki basa pemersatu. Basa pemersatu ning ya budayane dhewe daerahe masing-masing iku kudu tansah diuri-uri, Nduk. Ya, basa Jawa iki luar biasa. Aja mbok anggap basa Jawa iki gampang. Ah iya, heeh. Basa Jawa iki wis mumet kok ya. Sego wae. Sego iki nek sak piring. Iya. Nek ming siji jenenge upa. Iya. Sego iki nek urung diliwat jenenge beras. Iya. Beras iki nek urung dislepke jenenge gabah. Iya. Gabah iki nek urung enek jenenge ming winih. Iya. Ora ming mumet to kuwi gagas basa Jawa kuwi. Lah iya. Ki dionceki kaya ngene iki sing dionceki. Iya. Terus apa neh akeh jiwit. Jiwit ki nek nggon lengan utawa nggon tangan kuwi jiwit. Iya. Ming nganggo driji loro. Iya. Nek sing dijiwit nggon kempol jenenge neot utawa nyetot. Iya. Heeh. Nek ning kuping jenenge jewer. Iya. Nek betot ya golek ana dhewe. Kowe iki senengane kaya ngono. Ha iya, wis iki bakune ora usah kakean ngomong, ora usah kakean gurumu sing tanpa guna. Mergo iki mau dawe limbukan jam 11 wontene meleset sithik ya aku njaluk pangapura. Oh iya. Ping papat kok, ping pindho neh kok gratis. Oh iya. Iya. Sekarang aku wis kulino tenan nggih karo keluargaku. Sedulur-sedulur Kominfo iki pancen luar biasa. Iya. Ngaturaken panunugi wonten ngasanipun pun Bapak Anton Susanto SEMTI ingkang minangka kepala BPS
SDM Kominfo Yogyakarta kuising nimbali awake dhewe. Pak Panewu Pajangan matur sembah nuwun dhaipun Bapak Anjar Arintoko Putra matur nuwun. Iya. Pak Kapolsek Pajangan dhaipun AKP Anar Fuadi, Pak Dan Ramil dhaipun Pak ARH Edi Warsito matur nuwun. Iya. Pak Lurah matur sembah nuwun, Pak Slamet Riyanto luar biasa tenan. Ketua Bamuskal Triwidadi dhaipun Bapak Ruswanto matur sembah nuwun. Ya. Kagem Ketua LPM Kalurahan Triwidadi matur sembah nuwun Bapak Abdul Rohman. Miwah Ketua Desa Budaya dhaipun Bapak Saridal. Oh ya, kene ke Desa Budaya, Mak. Heeh. Weh, engko ditokke lancarane, Mak. Oke, wis manut ta kanca-kanca iki dhewe kon nabu apa-apa iso. Ya. Ya mung ora nyang ta wonge. Ngapa? Eneng yoga sing kon nabu apa-apa iso ning nyarutan ra iso. Oh iya. Ya ora apa-apa, guys. Muga-muga ajek sehat. Iya. Ketua Karang Taruna matur nuwun Mas Adam Nur Cahyo. Iya. Ugi Ketua PKK Triwidadi menjaripun Ibu Zeni Pujiastuti. Heeh, Mak. Heeh. Ketua P2A Triwidadi menjaripun Bapak Rohmat Marsuki, uga Ketua Linmas Triwidadi menjaripun Bapak Kawit. Iya. Pendamping budaya menjaripun Mbak Desi dan Mbak Weli. Oh iya. Lah kuwi sak leting karo Mas Ulis. Heeh, kenal Mas Ulis, kenal. Oh iya. Nek rakor kae mesti ketemu to ya, Mak. Ketemu takonono Mas Ulis kuwi. Iya. Ki yo ngaturke ucapan selamat khusus kagem panjenenganipun Bapak Nur Huda Waskita. Iya. Bapak Nur Huda Waskita Yoga. Iya, sebagai anggota DPRD Bantul iki putra asli, putra daerah asli Triwidadi, Nduk. Weh, luar biasa. Muga-muga iso semulur nggone mengayomi warga masyarakat Triwidadi ya, Mak. Heeh, iki mengko bakal bekerja sama karo pihak kelurahan panjenengane Pak Slamet Riyanto. Iya. Ana pengajuan dana apa-apa mesti panjenengane Pak Nur Huda ingkang ngaturake. Oh iya. Heeh. Kalian panjenenganipun Bapak Haji Sigit Nur Syam Priyanto ingkang minangka anggota DPRD DIY. Oh iya. Nek Pak Nur Huda mau Bantul utawa kabupaten, nek panjenenganipun Pak Haji Sigit Nur Syam Priyanto iki sebagai DIY ya, Mak. Heeh. Provinsi, Nduk. Weh, luar biasa. Heeh. Iki jos tenan Kalurahan Triwidadi bakal maju nek kaya ngene iki. Iya. Uga apresiasi kanggo Karang Taruna ingkang Karang Taruna Asung Bakti Kalurahan Triwidadi atas kekompakannya luar biasa. Iya. Teko kanca-kanca wis dinai busbuk. Apa kuwi? Sego dikerdusi kuwi lho, Nduk. Iya. Wis pokoke skopen kabeh. Iya. Wedang ya wis ora kurang. Heeh, Mak. Heeh. Matur nuwun terutama kanggo mbak-mbake Karang Taruna. Wantil mudar wenang. Iya. Ngaturke salam-salam kanggo warga Kalurahan Triwidadi ya, Nduk. Iya. Kanggo sedulur keluarga besar Mansatu Gunung Kidul matur nuwun. Iya. Kanggo paguyuban Pandhaki ya ngaturke panuwun. Heeh. Saka penjane Pak Rohmat dan rencang-rencang penjaipun Pak Haji Saidi matur nuwun rawuhipun Pak Haji mboten saged nderek rawuh. Oh. Agi kurang sehat ya, Mak. Heeh, dongane muga-muga penjane Pak Haji Saidi enggal sehat. Amin. Ngopo enek nawala neh ora? Ana saka dulurku penjane Bose Sumur Bur Tirta Mulya Jeruk Legi Katongan Ngelipar. Salam sehat selalu kagem penjaipun Bapak Dr. Haji Sukamta. Oh ya, Mas Daliman to. Heeh. Juragane bur tanggamu. Heeh, luar biasa. Yo ngaturke bintang tamu, Nduk. Oh ya. Sopo sing rawuh? Panjenengane Mas Garmen. Kuwi. Kuwi pabrik Mas Gareng Pacitan. Ya, karo sopo? Karo Mbak Agnesia Nandasari. Oh ya. Dijumenengake. Kok sik tak maca nawala. Iki saka panjenengane Mbak Mawararema HK. Weh. 3807. Mas Dalang, aku minta lagu Rondo Kembling. Semoga sukses sehat selalu. Matur sembah nuwun buat sedulur Pandhakiyu Ansor Laras Pancenjos transfer 200.000. Oh iya. Saking Mas Sutek Tangerang nyuwun langgam Ojo Lamis ingkang nembang menjaipun Mbak Anggi kagem Jampi Saya Sinambi Leye-leye. Matur nuwun. Kok ora transfer iki? Ya aja piye-piye mbok menawa sesuk nek bodol ini. Sesuwe. Ya. P
pelok mas, sepoti mas. Ya. Nyepoti mas, garing Pacitan. Ayo bul, kabul. Ngawur lu kira nggak, mas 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 aja diplerai, aja dibayangi. Sugeng dalu mas ya? Wilujeng dalu mas. Wah. Yusuf. Wah luar biasa, piyai kok yole semangat awet enom gilu nduk. Oh jenenge kabul loh mas mas. Kayo kabul. Oh yoke alhamdulillah. Nge. Saket sowan tenggene alun-alun Triwidadi. Nge mas. Kawontenanipun ayem tentrem. Sedaya masyarakate kathah rejeki panjang yuswa. Amin ya rabbal alamin. Awit wonten kalodhangan dalu menika Mas Yusuf. Nggih. Kebaking kamulyan sedaya pusaraning adil termasuk pucuk pimpinan wonten ing laladan Bantul khususipun sedaya masyarakat wonten ing Triwidadi saged kempal manunggal mboten nyawiji siji lan sijine. Nggih. Niki katitik saking guyub rukune kadang-kadang Karang Taruna. Nggih, Mas. Beliau-beliau Bapak Lurah, Bapak Ketua BPD, LPMD, tokoh masyarakat sedoyo saiyek saiko kapti gawe tentreme masyarakat gawe majune Triwidadi. Luar biasa. Mula bengiki wayah kelahirane teko ceprote desa Triwidadi menika disyukuri kanthi gelar kelir wayangan dalangipun Mas Yusuf Ansor. Nggih, Mas. Alhamdulillah yang ngendikane jenengan menglet sak tahun sak urunge Indonesia merdeka. Nggih, undha-undhi. Nggih, lek niki kawan dosa 3 yen merdikane taun 45. Nggih. Mula 43 sing papat kiblating papat mula begiki kasembadan manggone ning kiblating papat pun nyoto, Mas. Wah, nggih. Wonten kidul, wonten lor, wonten wetan lan wonten kulon. Kulon. Mula manembah marang Gusti sing gawe jagat muga-muga masyarakat Triwidadi kathah rejeki Allahumma. Amin. Muga-muga panjang yuswa Allahumma. Amin. Kebak barokah Allahumma. Amin. Alhamdulillah Mas. Nggih. Kula dudu mriki sowan tenggene Triwidadi. Nggih. Kula Jawa Timur. Wah nggih. Pangapunten kula wong lak jenenge sopan santun nggih nuwun sewu. Wong kaceke niku nggih kathah. Wah mboten napa-napa. Wong desa mawa cara negara mawa totong. Ning nggih perlu diapresiasi dulur-dulur wonten ing Triwidadi mriki. Nggih. Mula kula teng mriki maca mboten namung maca kula badhe nyecep ilmunipun
priantun-priantun wonten ing laladan Triwidadi, Mas. Saestu kadang-kadang sinuman karang taruna niku saestu antusiasi tenggene seniman luar biasa. Oh, nggih. Wong kula dhewe mriki wau lho nuwun sewu dari segi agama, nggih. Dari segi ilmu, nggih. Dan dari segi budaya luar biasa, Mas. Laras, laras. Wong niku wau kula mriki kan wayah ngasar to, Mas. Triwidadi niku teng mriku kan kebak musola, kebak masjid. Nggih. Wayah jam 4 aku teko kene iki mau ana Allahu Akbar, Allahu Akbar. Dulur Triwidadi iki langsung geruduk ngoten. Salat sedaya. Ya? Alah nyang alas kowe. Lah koyo lah wajibe salat to ya nek tegese iki goleki koncone dhek. Oh, nggih. Goleki koncone sangka ngalas ki dijak sembahyang kabeh. Dijak ngerti malang sing gawe urip dening rejeki sing tinampa kuwi sangka berkahing Gusti. Leres, Mas. Oh, niku mboten cukup dari agama. Nggih. Dari ilmu dia itu pembelajarnya luar biasa. Adik-adik karang taruna luar biasa. Bela, ora kaya jaman biyen, Mas. Dalang alah dalang teko paling Mas Yusuf, oh nggih monggo. Niki sinten Mas anu Mbak Sinden? Monggo. Mas Yoga monggo lek mboten nek mriki. Nek mriki lulu karang taruna Mas Yusuf teko dikalungi kembang. Oh, beda ta? Bocah kene wong ilmune dhuwur, Mas. Arep Bratayuda apa? Lho mboten, tegese niku saking senenge jenengan. Wah, jenengan jenengan rawuh langsung dikalungi kembang. Wah, luar saking biasa. Yogane teko siji-siji dikalungi kembang. Wah, nek... terus niki keri dhewe para presiden teko ku ya dikalungi kembang. Terus bintang tamu keri dhewe kula gareng kalih Mbak Agnes teko tik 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 ngoten. Kula nggih dikalungi kembang ning sak pote. Pedhot gulune. Wah, mboten mlaku kula ngeten. Wah, nggih niki kan desa mawa cara pun jenengan. Memang ngendikane Pak Lurah, ngendikane pini sepuh mriki, ngendikane panitia. Wah, beliau-beliau ingkang rawuh hidup niku wonten telu, Mas. Tiga. Nggih. Liripun. Yang pertama itu hidup dengan agama. Nggih. Biar peleng urip teng alam donya yen wong Islam diadani. Nggih. Itu hidup dengan agama. Agama. Sing ngongko loro hidup dengan ilmu. Ilmu. Mula ilmu yang bermanfaat bapak-bapake, mbak-mbake, adik-adike kabeh sopan santun, ngerti pendidikan, ngerti tata cara. Oh alah nggih nggih. Sing ngongko telu hidup dengan seni utawa hidup dengan budaya. Nggih. Mula kebakamulyan bengi iki alhamdulillah Mas, gelar kelir wayangan itu termasuk hidup yang terakhir. Bahwasannya itu hidup-hidup yang termasuk hidup yang berbudaya iki lho, ora urip sing tetekan ngono kuwi ora. Terakhir tegese piye to? Yo yo tegese iki yo kuwi mau lan pisanan urip karo agama. Nggih. Urip karo ngilmu. Ilmu. Ing keri dhewe urip karo budaya. Wah ya. Kuwi maknane ya dhewe-dhewe. Maknane napa? Hidup dengan agama kita menjadi terarah. Wah nggih. Nah, hidup dengan ilmu kita menjadi mudah. Nggih. Wong lek sekolahe pinter dadine penak. Penak. Wong yen wis ngerti ning balakane saiki ombyake negara dadi kepenak. Nggih. Sing keri dhewe hidup dengan seni itu kita menjadi indah. Oh. Mula wong arepa sugih kaya ngapa, arepa pinter kaya ngapa yen ora duwe hiburan ya stres. Wah nggih. Niku mula bengi iki dulur Triwidadi wayah ceproting desa dienekne wayang kulit ngiras pantes ngerti urip karo budaya. Leres. Ngoten, alhamdulillah menika panjenenganipun beliau Mbah Lurah Sramet Riyanto. Nggih. Jadi Kimbah Lurah, jan alhamdulillah daleme megah. Lah nggih. Lapangane ya jembar, penontone nggih kathah napa mbeli beliau panjenenganipun beliau Dr. Haji Sukamta rawuh. Lah nggih. Ning cuwo sithik, Mas. Lah pripun? Aku mlebu jeding kene dhewe kok ora nek ciduke. Kowe jelasno jeding iki apa warga kene? Lah toilet iki lho. Oh toilet. Mlebu nek toilet kene dhewe ora nek ciduke, Mas. Wah. Ning aku ya ora bingung. Lah pripun? Aku karo Agnes teko keri dhewe ora nek jidunge ora nek ciduke ora bingung. Lah pripun? Ya mung tak celupne ngono.
ya. Aku kelingan pas itu ditur ya nek dicelok kowe. Lho ya wah, oke nek nggih alhamdulillah. Iki partisipasi warga itu luar biasa di Sengkuyung menika Karang Taruna Asung Bakti. Menika panjenenganipun Mas Adam. Mas Adam. Alhamdulillah barokallah muga-muga piwales panjenengan dipun berkahi dening Gusti Kang Maha Agung. Amin. Panjenengan sak kadang wong nom-nom sak triwidadi dadi wong sukses, dadi wong kanggo sak Indonesia. Allahumma. Amin. Kados panjenenganipun beliau Haji Sukamta. Nggih, Pak Dokter. Eh, jantan alhamdulillah ngeten iki lho Mas. Pak Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia. Nggih. Rawuh niku luar biasa. Wah. Kebanggaan lan keberkahan kagem warga Triwidadi. Nggih, tenan lho Mas. Biasane niku nggih boten ngoten. Biasane niku nggih kadang kala lek tenggene utah darah niku nggih kadang kala mung namung pisan pindho ning lek pasukan pan niku boten. Ajeg. Sangat salut dengan kelahiran dan sangat salut dengan nopo masyarakat kecil. Nggih. Soale panjenengan beliau sudah di atas memikirkan beliau-beliau yang di bawah untuk menjadi orang yang sukses. Leras, itu, itu, wah, dan tenan kok ya, wah. Dongane kagem Kominfo kalian warga Triwidadi, Mas Kabul, iya, iya, ya, eh, kena di Kabul ke itu kan? Kok yo Kabul ni, begini saya kagum yang aku karo Pak Lurah loh. Lah pribon? Woh, tenan arpo gay kahanan kau yang ngopo, wis saya kagum mau aku karo Pak Lurah. Kok iso? Mugo-mugo dongane di Kabul ni, dini Gusti Kang Maha Agung. Aku dok. Gih. Semoga bapak-bapak sekalian kesini dengan keadaan selamat. Wah iya. Berarti mau jenengan karo Pak Slamet. Pak Slamet. Ora nek muga-muga dulur kabeh kula dongak-dongakne Yusuf ndak ada. Wah iya ya. Niki sing kagum namung kula kali Mbah Lurah. Kula Mbah Lurah keselamatan niku kedai dijogo. Ora kinarya jopo. Betul Pak Slamet niku keselamatan kudu dijogo Mas. Keselamatane wong urip ning alam donya, keselamatane wong sesrawungan, keselamatane wong golek pangupa jiwa kelawan keselamatane wong golek pendidikan. Nggih. Apa meneh jenenge jenengan niki wau punirane ra apa genset? Genset. Lah niki lho Mas. Orang sudah difasilitasi dengan adanya HP. HP. Wong bocah cilik. Wah, lek nggonku ki prigel, Mas. Bocah sik jam 7 wis aktif gen kulae nom-noman Facebookan. Malah omongi sapa? Napa? Ngeslot. Wah, kuwi bahaya lho kuwi. Omongi sapa bahaya wong aku iso tuku Pajero kuwi gara-gara ngeslot kok, Mas. Dit panas nggo tuku kendaraan. Oh panas ya wah. Wah nggih menika guyon parikena mboten pas lek kula mboten kalih dulur kula wedok di Agnes. Niki kersanipun nggih saged sambung Jawa Timur kelawan Jawa Tengah. Wah nggih. Niki kersanipun nggih bapak-bapak, ibu-ibu. Oh iya, Jawa Timur ke munine ngono. Jawa Tengah ke ngene ya. Kersanipun saged chemistry, kersanipun saged sambung wonten kahanan dalu menika. Nggih. Niki sik Mas, aku tak njaluk sepote Mas iki mbak iki upamane palang kekek ngoten pripun Mas? Palang kekek? Nggih. Okay. Wah, siap. Kersane dijaipongne Mbak Agnes kersane joget. Wah, iya. Oh, iya. Ngoten. Wah, tenan. Monggo, Mbak Agnes walang kekek. Monggo.
piyai sing muda tumaruna. Ayo muda tumaruna. Ayo pen nasional bahasa Indonesia. Yo ora apa-apa. Tidak bisa. Nggih, sak teremun ngaturaken sugeng dalu. Nggih, Mbak. Ya di ya dhisik ditoto. Dek Agnes, apakah Anda butuh nafas buatan? Butuh. Iya Allah, Nduk. Ayo melo aku ning ngendi? Nek mburi. Ngopo? Gawe nafas buatan. Piye carane? Ya engko wis menengo wae, penting penak. Oh iya. Ambekanmu. Astagfirullah. Ambekane penak. Astagfirullah. Nafas buatan lho, Mas. Astagfirullah. Astagfirullah. Aku tak mimik sih kek. Oh ya Allah, Agnes mesti lah. Kulek wis tak wei napas buatan mesti gek ngombe lho. Wis kuli. Apa wis ana mau? Lah wis kok sithik Pak ngono. Dek langsung sehat. Astagfirullah. Oh, kok ya butuh napas buatan kok ya wis, wis napase wis. Salim sik. Oh iya. Iki sehat, Mbak. Sehat, alhamdulillah. Dise sehat aja entuk lara. Iya. Ya iya kok. Apa meneh? Panjenengan lho sampeyan lho lari se kaya ngono lho. Kudu menjaga kesehatan mimik vitamin nggih. Iya. Aja lali bobok ya. Iya. Oh, tenan wae ora bocah lantip lho. Bocah pinter lho. Lah mbok padake awake dhewe ya ora iso to. Lah kok. Kepinterane lek Mas Yusuf luar biasa. Langge. Mas Yusuf itu luar biasa. Ditekoni wae jajal awakmu kene nuwun sewu lho nggih. Nuwun sewu pendidikan terakhir. Sinten kula? Nggih, sarjana SMA. Alhamdulillah, Mas Yusuf. Kula tes SMA. Alah, SMA. Aliyah. Nggih, kelas 1 nggih, Mas ya. Kelas 2. Iki wis lulus, alhamdulillah. Panjenengan? Titik-titik kon nilai kula ta. Wah, aku ke UGM lho. UGM? UGM. Gajah Mada. Jurusan apa? UGM. UGM kula iki. Universitas Gajah Mada. Udu ta. Apa? Universitas Gandulan Montor lho. Oh jenenge kabul paling ora yo tukang kernet. Heeh iya. Kok ya kabul. Gandulan motor nganu kenek apa piye? Iya, kenek lho. Jurus aku ya Pacitan Jogja. UGM ki mau. Heeh. Alhamdulillah ning yo ora kalah aku lek karo awakmu sing SMA. Tak kalah piye? Oh, dadah tak bedheki Mas Yusuf kelas 1. Kelas 1. Lek iki wis lulus. Nuwun sewu Mas Yusuf. Nggih. Lurah mriki asmanipun sinten? Beliaupun Bapak Slamet Priyanto. Alhamdulillah. Beliau Dewan Rakyat Indonesia Republik Indonesia ingkang rawuh asmanipun Pak sinten? Beliaupun Bapak Dr. Haji Sukamta. Nah. Bapak Lurah Slamet. Omonge sapa? Urung tak tekoni kok. Lah ya nek padha karo kono. Urung tak tekoni kok. Ya kan di Pak Lurah mriki asmanipun sinten? Beliaupun Bapak Slamet Priyanto. Alhamdulillah. Desa mriki desa pundi, Pak? Desa Triwidadi. Acarane pun nggih mriko apa iki? Pertunjukan rakyat UMKM digital memperkuat ekonomi nasional dan IKN juga dalam rangka rangkaian dari ulang tahun Triwidadi yang ke-78. Kepintar. Tak tekoni. Alah tak tekoni. Berapa anggaran pada malam hari ini? Lah kuwi sapa sing? Lah aku tutup bendaharane kok. Lah iso apa ora? Iso apa ora? Ya ora ngerti. Mas Yusuf saged? Dapa? Nggih. Iso apa ora? Saged. Ya pinter. Nggih. Awakmu iso apa ora? Ora. Ya goblok. Loh, iki isih sekolah lho. Lah jawabane iki mau pira? Lah, Mas Yusuf anggaran di sini ngerti tak nggih? Ngerti. Iso ta? Saged. Pinter. Awakmu ngerti apa ora? Ora. Ya wis, gak masalah. Mas Yusuf iso ya, Mas ya? Saged, Mas. Ya pinter. Dek Agnes iso ora? Saged, saged. Omongi sapa? Anggarane entek pira? Ora ngerti. Lah iya to ora ngerti kok omong. Lah kuwi mau gur saged betul wesan. Heeh. Lah kok aku ditakoni anggaran, jal saiki Mas Yusuf iya, saged. Saged. Piro? Apane? Anggaran. 3807. Nah. Kuwi nomor apa anggaran kuwi? Ning kan iso nggo anggaran kuwi. Penting iso to kok ya. Iya. Cah sekolah. Ya, siap, siap. Bolo, siap. Oke. Okay. Ya, siap. Mas Yusuf. Piye, Mbak? Siap. Mas. Hitung-hitungan. Iya, oke. Okay. Eh, buntas. Matematika e bok, gara-gara moro tuaku ngendhak iki kok. Gara-gara aku sakit pintere. Hop. Iya, ya, siap. Pira? 1 tambah 1. 2. 20 tambah 20. 40. 4.000 tambah 4.000. 8.000. 1 miliar tambah 1 miliar. 2 miliar? Nah. Miliaran. Miliaran oke. Okay. Oke. Okay.
Siap, siap. Om Gareng. Oke, Mbak Agnes. Piro bobote Gunung Merapi? Alah, alah, pitung ton luwih 10 kilo. Jarene sapa? Omongku. Kuwi nyata apa ora? Kok ya nyata kok ya. Mucah pinter kok ya. Hitung-hitungan. Iya, oke. Tekan ana Yusuf sik. Engko darane aku kurang pinter karo Mas Yusuf. Oh iya. Darane aku wong loro kuwi ban cinde bacilan. 20 bagi 5. 20 bagi 5 4. 1 miliar bagi 1. Ambu lagi. Eh, dek, ngomong iso ngono lho. Asem kok ya. Ayo, baleni, baleni. Yo. Piro? 1000 bagi 4. 1000 bagi 4. Aduh. Lama. Iki ya tunggalane. Oke. Gampang sitik wae. Siap kuwi mau miliaran. Jenengan sitik wae. Iya, siap. 1 bagi 1546 500.000 rupiah. Ya 4785 rupiah. Gampang. Skondi. Lah penting cepet otak komputer mbok padakne. Anak buahe wong Triwidadi kok mbok petek iku pinter. Saiki awakmu. Hah? Awakmu lho. Awakmu iki karo Mas Yusuf iki jelas. Priye? Awakmu lho. Iya, 1 tambah 1 piro, Mas? 2. Lah, 1 tambah 3. 4. Nah, saiki tak tekoni. Apa? 24 didum wong 19 oleh piro? Modar. Siti kesuwen. Mas Yusuf caget nggih. Jawabane Siti banget. Lah ora nek bayaran Siti banget kuwi seneni bendaharane Pak Lurah dipedhot. Lah wong 24 bagi wong 19 Siti banget. Ora nek ada harus ada nominalnya harus ada. Perbendaharaan di desa itu walaupun 1 rupiah pun diagendakan. Kowe ngono dadi bendahara sing korupsi. Lek Mas Yusuf mboten to? Mboten. Pinter. Lah nggih, kula seneng bendahara kok. Ngono. Ngono. Iya. Cah pinter berarti. Ya pinter, cah pinter. Cah kene kok ya. Oke. Cah kene kok ya padakne. Saiki perkewanan. Perkewanan oke. Aku wis kewan kok. Siap. Kewan apa sih paling ngeyel? Wah, tikus. Duk. Cemple. Duk. Wedhus. Duk. Kuda, tuh, jerapah, tuh, gajah, macan, katok, raruh, munyuk, udah kok iso, ngeyel toh, aja sok ngeyel toh nyok, gajah, tak, terus, jerapah mang ya salah, ya, sebenernya apa? Ketek. Lah kok iso? Kok nyang aku ya, Mas? Sik, nuwun sewu. Aku mau nek ngiri belah ya, Nduk ya. Aku mau liwat ngiri belah. Nuwun sewu. Enek kono nuwun sewu loh, Mas Yusuf ya, Mas ya. Nuwun sewu. Cethuk ketek karo anake. Delalah. Kula nggawa mobil kan biater wes. Lah anake ketek kuwi ketuabrak. Mboke ketek nesu apa nesu? Nesu. Ya nesu. Sabar. Kosek. Sabar. Ora. Sabar. Jenengan sampean takone piye? Aku kan nang giri belah. Cethuk ketek wong wedok karo anake. Delalah kula mobilan bator, anake ketabrak. Des, anake mati. Mboke ketek nesu. Ya nesu to. Sabar. Mboke ketek iki sapa? Ya sapa? Loh, ya sapa? Sek nesu sapa? Ya awakmu lho. Mboke ketek lho. Ora, udu. Sapa? Kuwi mau lek takon piye? Mboke ketek karo anake ketek. Anake ketek ketabrak des, mboke ketek nesu apa ora? Ya jelas nesu. Sabar. Saiki ngene bae. Sabar. Gandeng wong loro padha-padha lek ketek. Iya. Bengi iki. Lah terus ngono to? Bengi iki dadine dagelane munyuk karo mboke. Wes, mau yo sulayan wae kok. Nggih ditanjakne Mbak Agnes. Wah nggih. Mumpung iki suarane kepenak. Pak Haji Sukamtai nggih. Napa tasih lenggah. Nggih. Sing dalu Bapak. Nggih, Pak Sukamta. Jan priantun nggih gandhes luwes. Iya kok. Gagah gedhe dhuwur. Salam. Berwibawa. Orang itu yang kurang yang berpendidikan, berilmu, paribasane lek anu sendenakne agama, lemeke pendidikan nuwun sewu ya mesti kados Pak Sukamta gandhes luwes tata carane jos kuwi lambene wong dibayar
Kulino kok kulino. Wong kok jenenge menghormati ki ya ngono kuwi nes kok ya. Kulino kok ya. Menika ugi wonten Bapak Haji Sigit Nursyam Priyanto saking anggota DPRD DIY ugi rawuh. Bapak Nur Huda Waskita Yoga saking DPRD Bantul ugi lenggah. Alhamdulillah. Diberkahi. Ngono iki. Pripun? Entuk salam. Ijih. Saking Padepokan Surukubeng Tambun Bekasi. Alhamdulillah. Derek Bungon penjabur Nabah Haji Rama Eka Bilowo. Oke, wilujeng dalu Rama Eka Bilowo. Salam kanggo sedulur-sedulur. Iya. Nggih. Niki monggo paring dawuh napa Mas Cange napa panjenenganipun beliau. Lagi? Pak Pak Sukamta menika. Oh nggih. Niku napa-napa kula nderek panjenengan. Oh nggih. Menika saking Mak Suroso Magelang nderek wungon nyuwun gending elailo. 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 Nggih. Iki ngaturke sikik kanggo penjane Bapak Dr. Haji Sukamta. Ijih, nggih. Panjenengane kuwi biasane karemenane Sinom Marijodo. Sinom Marijodo. Nggih. Monggo dipinangkani monggo. Kalian Mbak Agnes ingkang swantenipun. Ngapa kuwi? Hah? Ngapa kuwi? Apik ya. Apik banget, Mbak. Kok kaya kademen to. Lah iso merinding kok ya ngrungokke swantene jenengan ki, Mbak. Merinding ki kaya ro demit. Ora wong ayu iso merinding ki. Ora dhuwit ya iso merinding. Demit. Oh, demit tak. Oh, kok krunguku dhuwit ya. Pokoke aku traemu wajahmu wajah kami dhuiten kok. Iya, sinamari jodoh pelok Mbak Nes. Nggih. Iya. Monggo, katur menyapun Bapak Dr. Haji Sukamta. Monggo. Iki nek piyai sing lulus babagan sartane wasis babagan apa olah vokal iki
nyekel mic ana teknik. Kok saged? Heeh. Nek kula kan nggih namung biasa nggih kula ngomong paling enggak assalamualaikum nggih namung ngeten ngeten. Heeh. Ya ngono kuwi. Lah iya. Nek Mbak Agnes, nek Mbak Agnes iki swara dhuwur iki didoke. Heeh. Nggih. Oh. Ya kuwi sak jenengane meresapi lagu. Meresapi. Heeh, niki kan tembange sinom ya kudu meresapi sinom dengan dinamika mic yang di apa maju mundur maju mundur cantik. Oh ya ya ya. Dek Agnes, Dek Agnes, tanganmu tengen ndi? Tanganmu tengen nggih. Sembah nuwun. Apa kuwi? Paham. Oh iya. Nek carane meresapi ya langgam iki ya kudu apa diresapi jerone langgam lagu langgam kuwi mau ngono lho. Dek Agnes. Cakepane, heeh. Dek Agnes. Nggih. Astane tengen pundi, Dek? Alhamdulillah. Iya. Nek seumpama lagu keroncong ngono iki ya kudu meresapi lagu apa kata-kata di dalam keroncong itu. Oh iya. Ngono. Upamane lagu pop. Lah yo meresapi kata-kata di dalam lagu pop. Ya, lagu rock. Meresapi dalam rock. Dek. Mboten. Kok mboten ta? Wow, kon dalam rock kok kon meresapi. Lagu. Oh yo ora penak dipikir kok ya. Jenengan seneng ta tapi seneng rusuh. Ta tapi meresapi. Mah, aku mah lek rusuh. Ora aku ora rusuh. Lah kok iso? Aku lemah lembut kok ora tau rusuh. Lah ya aku cethuki langsung bleduk motoku burek. Lah padake aku lemah ngono mbok piye? Lah jarekmu lemah lembut. Lemah lembut ya bleduk kuwi. Enggak. Ya, mangga telas ge, Mbak. Tok endi iki mau? Alah ning Triwidadi iki lah. Pirsa. Beda. Sukampa mugi remening penggalih. Iki ya penjane Pak. Saged damel jampinipun sayah ya nok ya. Nggih. Anggenipun menika rawuh mriki pinaringan seger waras. Amin. Tambah rejeki. Amin. Panjang yuswa. Sebagai mutu warga masyarakat wonten ing Triwidadi. Triwidadi. Amin amin. Iki ya Pak Haji Sukamta ya wis maringi dhewe Mas Gareng. Alhamdulillah. Salam dari Bapak Dr. Haji Sukamta untuk warga Ansor Laras kalian masyarakat Kalurahan Triwidadi. Semoga sehat selalu dan juga panjang umur. Amin. Amin amin amin. Nah, request lagu Caping Gunung. Caping Gunung. Tak buka ya amplope ya. Nggih. Monggo. Kok tipis kuwi? Cek paling. Oh, kok ya wong tipis. Wong aku kulino nglirik kono wae mbok dimpet wae. Wah. Lirik. Iki lho. Nggih. Alhamdulillah. Cek kartu ATM. Alhamdulillah. Alhamdulillah barokah Allah.
Patmo 7910 11 12 14 20. Engko tak dum Mas Gareng. Nggih siap. Tak dum tangga teparuku. Nggih siap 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 nggih. Sembah nuwun. Kok tangga teparo tak kira didum yoga apa sinden ngono kok tangga teparo. Mana bisa. Nduk Agnes, Mas Yusuf itu orang yang bijaksana. Beliau sudah dikasih rezeki dari Tuhan Yang Maha Esa, tidak luput dengan adanya lingkungan yang memajukan beliau. Lah, wong najane wong wis dhuwur ki ngerti karo kiwa tengene. Ngono. Tangga teparone dipikir ngono. Lho, piye to kok ya? Ya saking bijaksana kuwi. Bijaksana ora kaya awakmu. Kita ana abang-abang, kita rawakmu abang-abang lu di. Orang ora kaya ngono. Golek wayahe nek gayan etok-etoke kroan. Jare sapa ora tau. Enggak Agnes sih lah. Lek nek abang-abang masan sok wah alhamdulillah. Aku ki ngene iki ora mikir apa-apa, ora mikir kaya ngono. Tenang. Ya iya. Awakmu nek kene meng cukup silaturahim. Ya iya aku ora mikir, sik mikir ya panitia to. Lah wis padha wae aku. Monggo ya nggih. Wonten lelagonipun Mas nggih, langsung lelagon nggih. Caping gunung. Manjaaken warang gonten. Sumangga menika sumangga kalian paring dawuh Mas. Menika wonten panjenenganipun Mbak Bela. Sinten Mbak Bina? Mbak Bela. Mbak Bela. Bela Bonia. Bela Bonia. Engkang pundi Mbak Bela Bonia? Bonia. Oh, iya. Engkang pojok piyambak. Monggo, monggo Mbak Bela. Ya, sepati. Cara karut aduh. Pade Gareng. Okay. Hey, cinta lu aku masih muda belia lho, mah aku nek dicelok Bude. Pasangane Bude. Lah kok orang tau rabi karo kuwi kok urung ta. Eh, awakmu kuwi urung tau ta? Rong. Ya tau no. Gah. Ya. Nyoba apa pi? Ya, kaya nggih. Mbak Yu, wau wonten dawuh saking panjenenganipun Mas Yusuf. Lagunipun menika caping. Caping. Caping gunung. Anu mujaken donga riyen kagem warga masyarakat Triwidadi, Mbak Bel-bel. Nggih, mugi-mugi kalurahan nggih menika. Kalurahan Triwidadi menika tansah ngrembaka. Amin. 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 Wargane bahagia mulya lancar rezekine. Amin. Napa malih nggih? Lambu. Panjang yuswane. Panjang yuswane. Kebak kamulyane. Nggih, kathah putrane. Lunas utange. Amin. Sukses. Seru dhewe utange akeh kok ngono. Ya biyen kono iku awakmu yang ngewangi ngangsur kok. Ya semeh karek mutup-mutup sithik kok Mas. Padha ora apa-apa padha. Nggih. So, aku karo jenengan so. Ya amin. Pajiroku rung lunas kok. Elok sik wis ganti. Ora lah apa. Nembang, Mbak Bila. Nggih. Monggo. Lajengan mawon nggih. Nggih. Dalam niki langsung nggih. Lah nggih wong ya swantene wis sae ya nggo bawa. Ya nganggo bawa. Oh, dibawa. Niki nggih dijembleng. Jeng-jeng jembleng, jenggleng. Jenggleng. Jeng-jeng jenggleng. Gleng. Lek kula wae kan jembleng. Nggih. Udun jembeng. Astagfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Awakmu seorang akademis, awakmu marah aku jenenge akademis. Lah kok iso mbleset kaya teko kaya ngono. Ora, lah kuwi mau apa to? Kuwi mau ngopo to? Lah kata-kata kuwi mau apa to kata-kata? Jenggleng, jenggleng. Lah aku kurungune udu kuwi kok mau. Kurungmu apa? Jembeng. Nih, nih. Ya kulit. Wis, wis, benih iki lho. Benih. Adek lah, adek tak dilangin to. Iki nek ketake Dora meneng tak gone gembira loka. Ya wis. Wes meneng ya awake dhewe. Nek arep mlebokke sine. Kotake gedhi lho Yusuf. Kaya kulit. Kae ndak dak dinge nek ketok kae. Kae jenenge dijembeng terus dilebokke bening. Astagfirullah. Oh, kuwi maksude benik. Astagfirullah. Oh, iya. Maksude benik, Mas. Aku ngertine kuwi lho aku. Kok kuwi lho. Aku urung teko pelajaran kuwi kok. Mangga Mbak Bella. Iya, nggih, mangga.
Sak gaduk e nggih. Iya. Mboten gaduk nang gondo. Nggih. Mas Yusuf. Dalam. Niki kula riyene sing niki bareng ngoten Mbak Agnes nggih. Oh, mboten napa-napa. Wis iya, Nduk. Wirata marep rono site. Ya, siap ya Nduk ya. Ya. Iki ajeng diapake kula. Jenggleng. Oh, dijenggleng. Ya. Karo wong tuwa kowe sing klaten. Sabar innallaha hama hasobirin. Apa tasih kuat jenengan? Lulu sehat lan afiat. Makane kon sik klaten to. Wis meneng wae. Tuwa iki kudu di paling gur mak kluthik ngono Mbak paling. Iya. Yo ora mungkin. Nggih, Bu, nggih. Mak plekenyik. Meng mangkleses ah. Wis wong wedok. Enggak Mbak Bila. Iya ya. Enak kaya ngene kaya. Saben bengi. Ndak tenang. Nyawa. Lumayan. Oh, monggo wong ngene kuwi wong lanang ben seneng. Sajake pun jamu wae. Wow. Oh, golekne nafkah kaya ngono kok iso. Ya sik, paling ora ki yo. Ngono wong lanang seneng. Lah, kok cucup gak kok. Astagfirullah. Enten, Agnes. Oke. Okay. Ayo Bu Agnes. Lagi nang kene iki. Wah, kowe to. Nih, kene. Kok tentrem nang kene aku. Kok iso ono aku golek disakiti bae aku. Yo ora wong jenenge aku ki duwe wong loro ya tak anggap padha. Sakit hati Gus. Ati iki nek ora kono. Ati bokong. Kuwi udu ati. Wis adil. Ngertiani ayo bae. Kene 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 kene. Kene ngadeg-ngadeg sing kepenak. Iya, aku Ija, Dek Agnes, repotnya pusat ngene iki kok ya. Ah iya. Wes hop wes mesti kok iki. Angger ngene iki mesti kocone nyeblok mesti mlakune bablas ngene iki. Biasane nganggo kacamata. Ya. Ya yo. Aku kan ngapa? Nanu. Ayo selak setruke saya parah iki ayo. Iya. Enggak kok. Iki lho, pangenane iki. Ojo serka kuwi sing siap sing tegap. Iki kudu setruk. Apa? Anyang-anyangan. Ya sing marai awakmu ngono kok ya kulino. Yen memajang ngomong karo among karo. Mong karajan nur. Hehe. Wis ngene wis guyu. Ndak oleh. Sik. Risi apa? Ya, krisi ya, ya, ya. Aku ke krisi ya. Lah kok iso krisi? Ayo ki mau. Oh iya. Asem ngomong gila ngono lho. Jano. Ana sik coklat ora ki mau? Ana sik coklat apa ora? Aman. Aman. Iki lho. Aman, aman. Kok aman? Aman. Apane wong sikil ku aman no? Aman, aman kabeh sehat. Sehat. Sehat, aman kabeh aman. Oh iya iya. Nek nah, sikile sehat, liyane sing. Om aja omong sop kowe. Seneni buke tole lho kok ya. Ayo, Bul. Gentenan. Asem kok ya. Bola balik kopel kapun. Kentas kalih kula. Iya ta. Iki wis penak. Tegangane padha apa ora aku karo Bela. Lek sepisan-sepisan iki mau tak gawe padha. Oh, iya. Muga-muga saturuse ya tetep imbang wae ta. Ya. Disyukuri awakmu meneng sik aku tak kari gendhok iki ya. Sarane kendaraan ki suspensi antara kiwa tengen kudu imbang. Ya imbang ta Mas Harus tok wong lanang ki kudu to aja ngatek ban cindhe ban ciladan. Kabeh tresno ditresnani. Alah. Humbal. Kembang wae waton
guno. Duta. Alhamdulillah. Untungnya panggungnya aman lho, ora ana sing jengat lho. Alhamdulillah. Duh, sampai kemringet ya, Mbak. Untungnya panggungnya aman, ora ana sing jengat. Kok ya panggung kok jengat iki? Lah ya kan ana sik nek di apa pidak. Astagfirullah. Hei. Iki ngopo teket mau astagfirullah bae. Bantu biasane panggung kodang panggung jengat nek panggung dipidak ngono terus mak jeplak ngono lho kuwi jenenge tugel ngono lho iya lah kan terus jengat eh aku moh aku apa aku ora tahu tugel ngono kuwi ora ora tahu nggonku tugel paling ning bing malah kok cetakne to kulino kok ya iya ha iya pacita karpe kumoh aku oh terus geleles modele mas sapa lah mau sepak sepisan kepenak bare terus geleles gluduk gluduk lah ya kok nek karo kono terus ngeget oh ya beda bedane apa setrume beda iki 220 aku piro mati lampu ya urung kok iya sinyo ya ngalah si bluk kaya reti-reti ya Natian Astagfirullah Panas Kutian Panas Dan apa kuwi? Iki ngopo arepan? Cara etang ki jaluk jatil. Dendeng tang tong ting tong tong ti tang. Serekan serekan. Oh iya. Ya, iki kowe maju aku ngene, awakmu nyedak aku. Ngono ya. Ayo. Ngeten. Eh. Salah. Astagfirullahalazim. Mas, betul. Aku ket sore kok dikeki brutu. Mah aku. Eh, terus. Oh, iya. Nang ndi? Iya, terus ini lagu deh baik kok ya. Ayo, astag. Ayo bluk, mbak. Natian waton.
agama salat lima waktu mani banyu malah kaya kadem ngono. Ayo. Ayo bluk. Seger pisan. Blondek tak jer tumrah. Ligi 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 ligi. Blondek tak jer tumrah. Ligi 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 ligi. Blondek tak jer. Astagfirullahaladzim. Thank you.
dipun minangkani. Sembahun. Bela. Sampun dipinangkani alhamdulillah. Caping gunung. Caping gunung. Sak lelagone. Muga-muga dados jampinipun saya nggih Mbak Agnes nggih. Amin. Amin. Dulur-dulur wonten ing laladan Triwidadi. Triwidadi. Ya. Ini ki, wah jan luar biasa. Biasa di luar kok ya. Astagfirullah. Mesti gawe aku ki repote lek pojok ning nggon semester terakhir. Ngopo to? Ya kuwi mau kok ya. Lah iya biasa kok. Ya aja biasa saja di sini. Luar biasa gimana? Ya di luar kota dan luar pulau luar biasa. Kaya Mas Yusuf ki wis kondang ning Ponorogo. Jawa Timur kabeh saiki Jawa Timur Mas Yusuf wis enak. Ki aku krungu arep nyang luar negeri. Lho, nang ndi? Heeh. Arep nang Singapura. Ngapa? Golek kanguru. Ya. Kanguru ke Australia. Lah iya kan biyen kok kono terus go nyang Australia ngono lho. Ora. Ya, ya. Mbak Anggi jumeneng, Mbak. Nggih, Mbak Anggi. Monggo Mbak Anggi. La. Tun sung pang terate. Sakur kok. Wayangan saiki ora tau perang wis sakur kok. Wayange. Kudu wong loro iki lho wis sakur ora. Iya. Ha iya tak kira iki kok terus sampak entah. Tak kira terus ana sik arek perang apa kepiye. Ya saiki wis sakur wong wis merdeka. 79 kok. Oh, gur sepak. Gur sepak. Indonesia kan sudah merdeka. Sudah merdeka. Ini mengerti kemerdekaan Indonesia. Dadi merdeka. Merdeka. Jika jadi ora nek wong perang ora ana wong perang sing perang wis biyen bae ya wong kala mangsane perang nek ming perang batin malam jumat ngono alhamdulillah astagfirullah sugeng dalu Mbak Anggi sugeng dalu Mas Yusuf Mbak Agnes nggih nggih Mbak Anggi pinangge malih weh saya centil saya centil saya cantik saya jembar pengalamane iki lho bathuke padha aku saya jembar muga-muga ya jembar pemikirane jembar jangkae dadi sinden sing Kuncoro Jayeng Bawono amin ya rabbal alamin nembang Mbak Aang napa sak kersane panjenengan napa iki dereng wonten pamundutan malih habis. Oh ya, Mbak Anggi. Sing nganggo bawa terus engko ana ndangdute, Mbak. Nah, niki, lah niki. Lali janjine bablas kelewung ngono apik, Mak. Nah, niku wis gayeng mboten umum pon niku. Ha iya. Maga. Lali janjine. Lali janjine. Lali janjine. Dibalari. Iya. Wah, jan luar biasa. Ha iya. Iya. Astagfirullah. Mas Gareng. Nun. Kata-kata. Ayo, ki nek nang kene sok dienggo maido. Lho, napa? Anggere ana wong ngomong serius. Wah, pokoke ngene. Le maido ming. Ayo. Oh, alah lek ten nggen kula iki ngentai lah. Lah, ngentai. Ya kene mboten apa-apa. Gawanen rono ya. Nggih, mboten apa-apa. Seseorang itu kalau direndahkan tidak mungkin dia itu akan merendah. Ayo. Oh, barang sing rendahne kuwi bablas mudun tanpa iso muncul. Ayo. Oh, lho iki jenengan bablas mudun ora iso muncul. Oh tenang ya, kembang Mbak Anggi. Tenang pokoknya. Iya. Tino, kling, ning. Tino Minggu, kang tak anti. Dek Anggi,
sekolah napa tasih kuliah? Pon mboten sedaya. Oh, pon numpak omah. Dereng. Oh, nggih muga-muga ndak oleh jodho. Amin. Bawa sing penak aku terus go anu lek penak swarane bawa bener terus oleh cowok saka Triwidadi. Sing penak? Heeh. Iya. Mbak nggih. Nggih. Iki mau gandeng ana pamundutan apa jenenge? Apa? Rondo kepeling. Ya rondo kempling. Wah, ya rondo kempling. Iya. Bawane lali janjine, ning aja ditibake, tak catung tak ngono rasa. Ya. Aku wis ora percaya. Ngono wae terus goblok utak utak. Rondo kempling. Ya. Rondo kempling. Iya. Oh. Ublok utak ublok utak. Oh. Iya. Iya. Gonku ngono kuwi wong penyakit anu lho, Mas. Kenean napa kuwi masuk angin. Oh. Iya. Namune ngaya apa niki bawa niki ngeten niki jenengan nggih saged kados Mbak anu anggi orang-orang niki. Kok anggi? Kok anggi anggi kuwi anggi. Lah printen sik piye maksude? Meliuk-liuk ngono apa? Ya sing koe iki lho kaya Mbak Anggi niki jenengan nggih saged. Iso apa ora? Ora. Weh, giri lusi Mas Gareng. Nggih. Kedung jero iso dijajaki. Terus maksudnya apa? Ya, maksudnya apa Mas? Oh iya. Maksudnya apa? Arek muni kepiye? Pinter kalau alasan. Pinter kele alasan. Hai. Langgame aja lames piye to kowe nggih mong ki apa sik genah ki mbok diwaca lali janjine aja lames terus rondo kempling lah sing disuwun ki Mbak Anggi kok nembang aja lames kok lah mau sik muni rondo kempling mau aku lah ngono monggo hai ya astagfirullah monggo Mbak Anggi monggo
matur sembah nuwun Mbak Anggi. Luar biasa. Mas Garmen. Oke ya, Mas Yusuf. Iya. Nggih. Ki sak tembang neh gek engko tak mbacutke lakon. Oke, dawuh Mbok Bilih menika paling dawuh pesindhenipun ingkang dereng. Aku tak ngedheke rival kundo. Kok iso rival ku lho. Kok rival ku lho. Kok niki sedaya kan nggih. Lah ya sing sindan sing kaya harga jamur dipo kuwi. Ya kok iso harga jamur dipo? Jamur dipo ke jamur sing ora enak dipakan. Manggone ning alas wis atos rupane ireng. Pesikane wis cantik-cantik kaya ngene kok. Gesek endi? Sek kaya jamur kuwi mau. Kiwane Mbak Anggi kuwi ayo. Nggih, moga. Lah kira terus arep kiprah. Lah kaya ngene lho Mbak Agnes. Lah kok kaya ngene kaya jamur dipo. Ose, sampean aja ngarani kaya ngene. Nek wis omongan wah niki lho. Lah wong ngeten iki kan nggih pun ketawis to Mbak nggih. Wis ketara nyoto lek priatur ngeten iki lho. Mbak-mbake ngeten iki kan nggih pun nyoto. Jamur dipo kan ora mungkin nek jamur dipo kaya ngene iki jamure barat kaya ngopo. Wis gak amang. Niku lho. Kok nggih, wene jeng dalu. Jamur lethonge kaya ngopo? Kok ya jamur barat to kaya ngene jamur lethong yeman-yeman. Astagfirullah. Lho iki lho wis. Wong ya wis kaya meja kaya ngene kok apa? Kegere. Meja. Kok wong cantike kaya ngene kok. Cantike kaya ngene kok. Kok ngiringan cak anu cantik. Bareng kok mburi. Bekson. Apa? Bekson. Bekson. Kok saya enak Mbak Meja. Kok iya. Meja. Eh ya ora apa-apa. Ora cantik banget kaya ngene. Makasih. Cantik banget kok ya. Makasih sing dalu no. Nggih, Sugeng dalu. Nggih. Asmanipun sinten? Pia. Oh. Lah iki. Eh, wis iki aku ora wani melu-melu. Lah piye to? Ora melu-melu. Iki sing nyekel jejeran iki. Asli pundi Mbak Yu? Patuk. Patuk. Ya Allah, kowe langsung ning batuk lho. Patuk. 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 Gunung Kidul. Oke, alhamdulillah. Sakniki sekolah nopo kuliah? Pun mboten sekolah. Terus sakniki pun opah-opah? Nggih. Alhamdulillah, anak-anak. Anake ngopo? Iki mari-mari kok arep teladung. Lah ya anake ning omah to ya. Wah, awakmu kuwi wong wedok teh kon wong lanang mbok sing sabar. Lah ya iki mau iki loro iki lembut-lembut. Ya ditekoni ya tak tekoni kabeh Mbak. Sing ngono kuwi lembut-lembut. Sinden turas. Lah urung-urung aku lagi tekan kene darane kaya meja iki mau apa? Lah iki sinden apa gali to asline? Iki lakmu nyomot nang ndi to? Nang prawatan jejeran ngene. Aku lak ya rada tersinggung. Ya Agnes, awakmu genten kene. Aku tak golek perlindungan nang gone Yusuf. Aku ya ora iso nglindungi aku ro kowe kalah. Kados Mbak Fia ngeten iki lho. Wong mriku niku wau kok padha penak-penak. Lah nggih. Padha santun-santun padha. Lah napa mboten mangoten? Mboten penak apa? Ya yo maksude omonganmu ku lho, Nduk. Nang aku yo ketoke kok kaya wah. Iso. Wis dandan cantik kaya ngene iki yo sik cantik ngono lho Mbak kan. Nggih, Mas Kare. Iya Allah. Iya. Mas Kare. Iya. Pripun kabare Mas Kare? Sae ta, Mas? Ora ngantek seminggu kaya ngono. Rumah sakit nih. Engko kowe jare kok kene terus dinyang lho. Yo engko terus teko kene dinyang lho nek kaya ngono kuwi. Yo halus tapi ne yo mbon bae karo tata carane wong wedok. Mas Gareng. Wonten dawuh. Kok kleru terus to iki. Aku rada tersinggung ya karo iki. Lah ngopo? Lah ngopo? Ning transit ki yo nuwun sewu, aku elek-elek ngene pengarep e, Mas. Ya teko salaman kok. Ora yo, kuwi aku mergane kesusu njamiro iki lho. Alah biasane yo ora mutung e saiki mutung barang. Coba dipeluk. Yo awakmu cedhak kono to. Yo cedhak kono to. Ayo biasane yo ora tau-taune mutung kaya ngono ta. Minta maaf. Mane ye. Nggih. Ya awakmu paling ora cedhak rono. Heeh, disayang kono lho, disayang. Nggih.
Disayang kuwi kena herpes aku. Lah kok iso disayang wong ayu kena herpes. Ya aku minta maaf ya, saiki le Salim dibaleni. Ayo. Ngene mah, mah tuwa kowe. Dikecup. Astagfirullah. Delok. Kok iso wong salaman kok dilebokne rene. Bedah. Wes lega ta? Wes. Wes baikan? Sudah okay, baikan. Oke, kita mulai menghibur. Mula awake yo aja gedhe-gedhe. Lah ngopo ta? Awak kebayamu sesak lho. Gedhe iki sik. Yo sesuk ta gedhene kebayake. Mboten napa-napa nggih. Oh ya langsing ngono kok. Langsing kaya ngene kok yo ngrasa apa. Gedhe iki nggo napa? Astagfirullah. Lino. Kulino ya. Cita-cita kabeh langsing kaya ngene kok ya. Saiki mesti ngomong. Apa? Ya ora, kuwi ora ngomong neblas kok. Meja kuwi mau karo Bekson. Lah iya, meja meneh. Iya. Wong aku rung teko nggon meja kuwi mau wis ngerti awakmu kok. Kok kadhati kok ya. Astagfirullah. Rondo kempling, Mbak. Rondo kempling. Rondo kempling. Eh, wengi kok jog-jogan iki rondo tenan, Mbak. Piye maksude? Ya tegese awakmu ku rondo beneran. Mas Gareng, wonten dawuh. Ngomong sing ati-ati. Oh nggih nggih, leres. Aja kaya ngono kuwi. Nuwun sewu, muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah warahmah. Amin. Randone iki. Randone udu iki, Mas. Panjang yuswa. Amin. Engko lek Lena ya gelem tak jak dolan. Niku mboten diamini sing niku. Ya, ya wis engko tak jak nyang parang kita. Randone udu aku. Ora apa-apa dijak dolan ki. Lah ngomong wis tuwek rapo. Lah ning entuk-entukan ora? Dan ora entuk-entukan yo mono aku. Lah iya, wis totokno wae. Engko tak jak dolan manungto. Engko tak tokokne. Dijak dolan endi, Mas? Alah tak jak nyang Karang Buwito ngono lho. Karang Buwito nang apane? Lah nek kono isine iki pelautan. Tak jak wisata nek kono. Engko tak jegurke aku. Lah arek diblebekno. Patine arek diblebekke to. Ora. Aku wis tenang. Nek kowe iki nek diblebekke yo ora ngopo-ngopo kemambang. Kemambang. Ora tak blebekne. Awakmu ki ora tak blebekne. Lah terus. Tak nggih ganjil prau. Oh iya. Kemambang. Astagfirullah. Sing rondo kudu aku ya. Betul. Ora nyang wae. Ning lagune iki karo awakmu. Nggih. Oke. Gandeng sing rondo ora menyang tak suliane. Oke. Iya. Lah nyanyi. Baik, satu lagu kita aturkan. Masih bersama. Iku sapa? Mbak Via. Kalen. Aja ora ana kalenan. Iya. Irekku ke rondo kempling. Sik. Rekku ke. Makane ora sasok dibalang-balangkan dina yo cek buta. Lah sengku kok. Nek ngawakku kok iso bablas rono ki piye to? Iki balang yo milih lho. Ora wong trah yo gelem goleki sinyale yo modele reke Yusuf ki goleki sinyal. Astagfirullah. Maka Mas rada kemping, Mas. Nggih, maka. Yo. Ansor waras. Ansor waras lho iki. Iyalah. Ada Mbak Fia, ada Mbak Agnes. Masuk lho le. Kandak pun timbak ayu, padhe tindak pundi. Ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang anggur. Timbak ayu pada tindak pundi akati ngarena tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi tindak wae kelam kancane. Kelerasan Mas Ali yang kebetulan.
Iya Jo Agnes. Iya nempuran mas enggal enggal rencangi tekan ngomah mangke kula opai. Opai apa? Jalu apa? Ya paling ora kuwi jalu pijet ti awak. Oleh ya golinges. Kopil yang lagana golek ngomongan. Aiki badhe pindahan kula sampean ampun kucinga kula rada anyaran ditinggal lunga wana-wana lunga blonco ning pasar pahing prawan rondo kanggoku ora pati penting. Sembahun. Matur nuwun, Mbak Siang. Terima kasih. Suwun ya, Bos. Nggih, makasih juga Mbak Mas Yusuf. Iya, iya. Mas Gareng. Wonten dawuh Mbak Agnes. Nggih. Ora sakoken basa-basi tak meneruske lakon. Nggih, dawuh-dawuh Mak Cange. Monggo, monggo. Tak meneruske lakon. Masalahe kok nek aku ngomong, "Nduk, nek gojek iki nek kokian juwer." Ndak kaya Mas Sulis, Nduk. Iya. Nggih, ngaturaken nyuwun pangapunten mawi kathah lepat, atur tumindak. Ngenjang kepanggih malih mugi-mugi Desa Triwidadi saya rejo mulya. Gemah ripah, guyub rukun, warganipun ayem tentrem. Amin, amin. Amin. Semanten ugi nggih kula. Mas Yusuf nggih, Mas Yusuf nggih kula kabul nggih. Donga-donga muga-muga anggenipun tasakuran wonten ten Triwidadi sageta kabul lulus mboten wonten alangan setunggal menapa. Allahumma amin. Nggih sembah nuwun. Selamat sik nanggap, selamat sik ditanggap ngaten. Ya. Ayo Nduk, terus kelakone. Ya. Mas Kabul nderekaken sugeng ngontor ngatos-atos menika kudu teng Pacitan ngatos-atos. Nggih dawuh-dawuh. Mun ngatos-atos pokoke. Ayo terus kelakone. Ya. Kirim Fatih kasih nggo pundhen dalang Nduk. Ya, Mak. Khususan ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Ki Seno Nugroho wa ilaruhi para pemuden dalang Satno Swantara Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Amin. Wis Mak, wis. Ayo kae kok kanan negara ngamarta kaya geger. Ha iya. Tansah marpamoreng sukma. Sinuk maya winaya ngasepi. Aduh. Sinimpen teleng ing kalbu pambukaning warana talen saking liyap layape ngaluyup pindha pesating sumpena. Aduh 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 sumusupe ngrasa jati. Nggae Bekawan Durna kok diajar kaya ngono. Ayo tonton mantan tan. Lagi.